Gemita ini komanan kabeh iki. Komanan nek iki. Bali ra komanan. Ya nji, diparingi napa riyen iki, Mas? Sik nyemek-nyemek. Yo, diparingi meh rahino, Mas. Heeh. Ben dijogetke. Kae mah kekep-kekepan iki piye kae? Mau bengi ra dikeloni bojone yakno. Sajake kok. Sajake kok, Mas. Nggih. Ra dijatah njok kekepancane. Kok jeneng kene le anu.
Kebablasan aku. Oh, kebablasan. Meneh, Mas. Meneh.
yang lihat. Itu aja.